Atus lho, kula titipne gareng. Kowe kanggo jawab kowe. Yen sawu lho Pak Dalang. Nggih. Kayake dheke sing nggawa. Lah niki terima kasih orek-orek di bawah ini. Endi di bawah ini? Endi? Lah kemana tulisannya 500 nanti? Tulisan 500 lho, endi dire? Lah di bawah ini ki masa kok gebel. Wah, kurang demok ya. Lah kok sumpah blek to yu kuwi awakmu. Nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut-tobrut ya ora? Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Aku iki ya pangkat kronton ae to ya. Aku Kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing langsing karo aku. Lah kok iso? Aku gen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dule Hani iki biyen Urung kebetusan berton. saiki kena virus ya bledos koyo ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad.
ingsun mesti karen bangsaku piyu pan mantra pitah sawentah manungsa lumrah panyayah wida dari darat Bratajaya ayo ulatana pun kakang wong ayu ulatana pun kakang nadyan aku mbok ukurake aku mbok singkur ora rasa gelo aku ora rasa kuciwa ning saya gedhe katresnanku marang kowe wong ayu nadyan aku mbok singkur kowe tak sawang saka mburi malah saya ngipi-ngipi jroning atiku merga saka rasa gedhe katresnanku karo kowe lara ireng nadyan kowe tak sawang saka iringan malah saya kelingan jroning atiku karo kowe apa meneh yen kowe tak salang saka ngarep piyu malah saya ngarep-arep tresnamu marang pun kakang wong ayu lara ireng coba lantana pun kakang sithik wae mangerti yo ora ngerti Sembada kakang Prakosa Perwira Sembada calon bojoku aku iki Bratajaya aja mung meneng ayo sithik wae ulatana pun kakang wong ayu coba urungokno tembangku kanggo sliramu wong ayu Sunan son lelo wong ayu iki sawangku ngendi kok sarwa entah sarwa dipeni Bratajaya coba latana pun kakang wong ayu sethithik wae mangerti yo nyawaku toto dawani wis ning kene gak apa-apa jiwa rakaku kabeh mantak untuk ake kanggo tresnaku karo kowe Bratajaya ayo ngerti yo kowe sama pangrasan calon bojomu yo aku Prabu Sasrakala wong sugih wong sak jagat lara yang tak rewani aku kaya wong edan turut ratan
Mong perkara tresnaku mung kanggo kowe. Tak rewangi kaya wong linglung, kaya wong bingung turut lurung merga rasa tresnaku karo kowe. Ayo coba lakona pun kakang. Nadyan to kowe kaya wong gelo ning pun kakang ora bakal kuciwa. Ayo lakona pun kakang. Wong ayu. Yen to kowe dadi karane Prabu Sasrakala, kowe latala kowe bakal mulya uripmu. Kowe bakal ayem tentrem kang dadi uripmu. Kowe jaluk apa tak sempadani. Nadyan to kowe dadi garwanipun Kakang Prabu Sasrakala ing negara Sela Bentar. Kowe dadi prameswari, aku iki nadyan to rada kaduk umurku ning aku iki ratu bujang. Ratu bujang, ratu lampan. Aku ratu sugih, sugihku seprapating jagat. Ora ana liya kang dadi memanik rasa jantungmu ya mung Prabu Sasrakala. Pratajaya, yen kowe dadi garwanipun Kakang, mangertiya aku iki sakjane iki mung mesake karo ing atase ayumu kaya ngono, sandangamu kaya desa sasa kaya ngono. Yen kowe dadi garwanipun Kakang, busanamu kuwi ora mung kain-kain biasa ning lapis emas kainmu. Benikmu kuwi ora gur benik plastik. Ning benikmu kuwi dadi garwanipun Kakang. Benikmu kuwi emas mutiara. Piye? Kowe bakal takon nyambut gawe nek dadi bojone Prabu Sasrakala. Tenan kowe ora takon nyambut gawe apa ae ora entuk kowe. Nang pasar aku ora oleh timbang kebledukan. Tenan kowe ora oleh masak ki ora oleh. Tenan kowe umbah-umbah ya ora oleh. Wis to apa ae ora oleh. Pokoke nyambut gawe ora oleh. Nyambutmu gawe iki mung macak tok kowe. Karo ngladenipun Kakang Prabu Sasrakala. Ayo jaluk apa gak sempadani. Upama kowe jaluk kaya model HP saiki kuwi ora mung cros apa kuwi Samsung kuwi. Ning HP-mu iPhone 17 Pro Max. Kowe dadi bojoku kowe. Kaya ngono kuwi. Sebodonipun Kakang, aku ratu sugih. Nek gur mobil ngono kaya wong-wong saiki ora gur mobil Panther sandane. Rubicon. Alphard. Ora gur kidang barang ora. Kowe dadi bojoku. Blonjomu ora mung turut toko sandane, ora turut pasar kowe. Blonjomu ning Shopee. Ora kayang biyene kowe dadi karo aku. Rambutmu gawe bendina mung tiktokan wis. Saksirmu bedingkrang ngono. Kursi saben dina ora masalah.
sing penting kowe dadi bojone Prabu Sasrakala. Ayo aja ngungkurake. Coba wong ayu, aku tak njaluk suaramu kaya ngopo? Bisa nembang apa ora kowe? Bratajaya. Ayo nembangmu wong ayu. Kakang Mas Prabu Satya. Oh, suara pabrik maneh. Bumi goncang kalangit godhog kanton. Pun Bratajaya. Ora kono. Pun kakang sing kakang prakoso prawira sebata. Aku wong sugih Bratajaya. Ayo mandheg aja mlaku ae. Wis to tak pateni. Yen to tak pateni, ora kintil-kintil roh wonge. Wis to sak semu, kowe nyanti tak turuti wae. Kowe kesel ta kowe? Padimu kowe jaluk tak pondong, jaluk tak bopong wong ayu, ayo. Oh. Ora ndromo. Putri Dwarawati Bratajaya. Wayune kaya ngene. Ayo tak kutang-kutang, ayo tak timang-timang wong ayu. Ora beco kemayangan roh wonge pondong wong ayu ayune sancakan kowe. Kowe dadi bojoku tenan Bratajaya. Kok saya abot. Wah, nadyan babot boyoku keju ning ora dadi boyo ngopo Bratajaya. Waton kowe dadi bojoku salasing kowe. Mangerti sumpahku karo kowe. Uripku ora sampurna, uripku ora lega. Yen aku durung sesandingan entuk bojoku kowe. Bratajaya. Enggak, gini. Jagungan sing penak kene. Oh, batalah. Ini dorong sing prayoga. Wah, pancen kowe ayu. Bathukmu kok lengar banget.
Brotosaya piuh pipimu kadel kaya ngene. Kuwi irungmu. Wah. Rambutmu berintik Brotosaya. Lara ireng. Sumpahku karo kowe. Aku ora bakal ninggalke kowe selawase urip. Wadon kowe tresna karo Kakang Prabu Sastrakala Bratajaya. Ayo kowe tak udan, kowe tak timang, tak sungguh-sungguh, tak sugi-sugi. Aku minder. Wah. Bokong bilang. Woi. Kanjeng langit kolok-kolok katon katon rincang mawek andrum dasara tuluk moyak maayek Pakok kula wonten dawuh sinut. Kula wonten dawuh, Bos.
gandrung. Wong gandrung kuwi rasane kaya makene. Pripun sinuwun? Kok kula wonten dawuh. Wis tau gandrung apa durung kok? Sampun. Kula riyen niku nggih wong tukang gandrung. Nate gandrung. Jenenge wong lanang sak-sake. Kaya kula niku nggih, riyen niku nggih sok gandrung. Bila kula Bos, kowe biyen tau gandrung lho. Lah pripun ta? Kula niku pakare wong gandrung. Kowe nggih. Kaya ditampa gandrung mulung. Lho, pripun ta? Kula niku ditampa ya nate, ditolak ya kerep. Nate nggih di PHP nggih. Sing kaya rapi. Niku adalah rasa kaya wong linung pemahan gonku, kaya cetha malih wijan gamblang yen Tubrata Jaya wis ana pangkonku. Ora mangsa wis bisa ngladeni marang brangtaku temahan iki dina aku mung lindur, aku ngimpi kok. Ngoten sinuwun yo. Mula sangka kuwi kok rasaku wong ayu sak jagat ora ana tandinge sing jenenge Brata Jaya ya lara ireng putri Darawati nggih warageling sinuwun Prabu Basudewa rumuhun menika inggih Brata Jaya utawi lara ireng kowe lha dalah mula kok kaya aku ora bakal mundur mun gandrung lawan Brata Jaya. Rasaku aku ora bakal oncat. Ora kendat rasaku kepengin bakal garwa sing jenenge Brata Jaya. Wah, dadine. Nadyan Tanyawa, nadyan jiwa ragaku bakal undhokake kanggo garwa sing jenenge Brata Jaya kok. Mula iki dina bisa ora bisa aku kudu bisa mepek bojo Brata Jaya kok. Patih Kusuma Tali, Patih Kusuma Tali, Breno Patih Kusuma Tali. Kang Bapak, apa lho? Ayo nisekan. Iki kok buka dorene ta? Apa yo? Wah, iki kok wah. Buka gede dorene Kang, ayo nisekan.
Sikro polokan kuping sampo samyo metal oleh nakik wileting koto wong wakalah cakat diupatol cakat pakai tunggoro lego jroning atiku kowe kabeh bisa sowan kumpul ana kene kowe ratu kegedhuk ratu ketelukan kowe Bedyakala Prabu Sasrawana lumenawa timpan padu Kakang Prabu Sasrakala Bandung dal sabda paduka Kakang Prabu Sasrakala jeneng sira Kyai Prabu Kala Brahma Diraja lumenawa sabda paduka timbalan dawuh pangandika paduka sinuwun lan kowe pate murtaka denda kula menawa timban paduka ingkang sinuwun mangertiyo dene kowe kabeh laksmanake ana ngarsa panjenengan ingsun Usuma Bali menawa timban paduka ingkang sinuwun Sultan Madya Palapu yen to ingsun kepengin jatuh krama mengku wanita Dwarawati jenenge Lara Ireng Bratajaya ora lega trima uripku yo tak kudu sesandingan lawan pemanik jantungku si Bratajaya persasat tak undhukake nyawaku ing kembaku aku bisa ngepek bojo lawan si Bratajaya iki kula laku cantraku aja ana kang cincil aja karo ndeng gawe disuntak wadya buta bola pacimah buta sing gedhe sing gaben sing galak yen mung nganti panglamarku ditolak ora ditampa dening Prabu Kresna aja takon dosane Dwarawati diberi pacan saiko dikepok negara Dwarawati wis waken dawuh lajeng dalipun bejeng punapa sang nata ora ketang col intang sambapa butalno dina iki bakti kusuma tali wis waken dawuh para tangkama para bintara para perwira lumaksana magita kita maju
Pondo Putrajaya Berarti marang Kanjeng Prabu Sasrakalaca Wacana sang kacicirayu buta dina iki para buta kalak-kalak sip-sipan kuwi kairu panas pati gendung yang bangkasaan.
buri malah saya mempeng